Lho makanya para wali ini ketika datang yang dipikirkan piye carane. Ada sebuah bangsa baru untuk menanam ajaran Rasulullah dengan independen. Dengan sempurna ditandur neng kono gak iso, neng kono gak iso, tambah ruwet. Maka carilah kawasan bagaimana menanamkan ajaran Rasulullah di tempat yang jauh. Bangun bangsa setelah di sana kehilangan bangsa. Lah mula begitu pedongo coba piye carane? Piye carane niki lho mula para wali tidak menyerang bangsa wong ono ayo digawe bareng-bareng sampai menjadi bangsa baru di mana Islam hidup. Lho niku lho mula perjuangannya bukan perjuangan militer tapi perjuangan kebudayaan. Dedengkot perjuangan kebudayaan, perjuangan keislaman dengan santom sopo jeung Sunan Kalijaga. Tapi roh kaya ngene. Jeung Sunan Kali, mula ora tau nabrak sapa-sapa. Nek bab sekti aja takok jeung Sunan Kali. Sampeyan aja takok sektine jeung Sunan Kalijaga. Buktine ana sektine, ora ana wong wani. Lho zaman semonten Hindu itu sing kuat-kuate iso gawe cerita kayangan diunggahi Semar dintuti ora ana wong wani kok. Ayo aman wani ta sakjane. Imam Tantowi, nggih Imam Tantowi. Ini adalah seorang ahli pembuatan film kolosal. Sutradara film Brahma Kumbara. Nek mboten lepat terus meluk damel angling dharma. Saking kepengennya berdakwah lewat cara kebudayaan, waktu itu mulai damel cerita angling dharma kena santet Bahadur. Gitu. Lha Bahadur itu dukun teng India terkenal zamane semono zaman dukun-dukun Baghdad kuasai ono dukun terkenal jenenge Bahadur. Nah, Bahadur itu mungsuhe dukun Islam zaman kuno namanya Sayyid Aliuddin Khan itu bukan legenda, itu memang zaman semonten ono di tokoh nih. Tapi teng angling dharma digathuk-gathuk ya asline terus Bahadur ini nyantet angling dharma. Angling dharma disantet Bahadur ra iso waras. Lara terus. Akhirnya marine nopo? Ditulungi karo kiai-kiai Islam teko leran. Artinya angling dharma selamat teko santet, tulungi wong Islam. Ngoten mawon sak Bali ngamuk. Apa? Repeater pemancarnya Indosiar ditebang karo wong sak Bali. Akhirnya angling dharma hilang dari peredaran setahun. Yo gek gawe ngono tok. Lah jeneng Sunan Kali nggih crita ora umum medenine. Nggih ta? Gawe cerita kayangan niku kocar kacir diunggahi Kiai Semar dintuti. Ora ono wong wani komplain kok. Nek ra sekti tenan sampean wani komplain kok. Terus gawe cerita Puntadewa ya ora iso mlebu swarga nek ora ditulungi karo jeneng Sunan Kali gawake Jamus Kalimo Sada. Ngono ya ora ono sing komplain zaman semono. Berarti sekti tenan ana wong wani. Sapa sing wani? Ora ono sing wani. Sing iso nuturi Kanjeng Siti Jentar ya Kanjeng Sunan Kali. Maune berdakwah bareng-bareng Jawa dikandani Islam iku dawa-dawa ulang syahadat ngono tok. Mula Syekh Abdul Jalil gawe pondok pesantren Lemah Abang. Ulang syahadat mula Syekh Abdul Jalil dikenal kanthi jeneng Syekh Lemah Abang. Basa alus niku Siti Brit, basa kawine Siti Jenar. Lha mula nek ulangi ya mung syahadat tok ora ulang sembahyang. Nah mula alumni pondok pesantren Lemah Abang iki senengane syahadat gek urung seneng sembahyang tekan sakniki dikenal jeneng abangan. Mula wong abangan niku seneng syahadat urung gelem sembahyang. Sebab alumni pondok pesantren Lemah Abang sing iso nuturi Kanjeng Sunan Kali. Yo ora wong sembarangan. Terus iso gawe ukara-ukara yang orang nggak bisa memahaminya. Oh iso. Men gawe ukara ngene tok misalnya. Pengen dadi wong apik, nggih. Aja lali iki yo. Napa niku Kanjeng Sunan niku tangan. Tangan iki ana apa iki? Iki jenthik, ya Kang. Jenthik iki maknane aja utak-atik barang liyan, aja nyolongan. Mboten langsung didalili asyariq wa syariqatu faqtu wa aydiyahuma.
hadis law anna Fatimah binti syaraqat laqattu yadaha mboten meng jentik lho aja adik barang ilian aja nyolongan iki tak jenengi jentik cukup nggo nginjen silitik-pitik iki apa jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis rayu aja niki penjilat iki apa penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong-sombong iki penuduh dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol nek ngono tok. Santri lu mau berjuang main digani pacul. Napa jenengan iki pacul nggo ngipatke barang kang muncul nggo berjuang. Lah nek kowe ngipatke barang kang muncul aja lali obaya awakmu lo kolongane tak jenengke bawa. Nek ana obaya awak aja lali ndonga nang pangeran, mulo kayune sing ngadeg tak jenengke durang. Untuk akalmu iki. Langsung musrik. Ngono ta yo. Afir ngono wae wong anyar ora wali wae yo. Zaman semonten nih konflik antara Jipang Pajang niku mengeras. Ngono iku ngejek suran ya name gaweke lagu gundul-gundul. Pacul gundul niku sirah. Sirah niku pemimpin rokson. Sirah niku kanggonan barang papat aja kasih ucul. Papat niku meripat nggo delok, kuping nggo ngrungokne rakyat, lambe nggo nuturi rakyat, irung nggo ngambus rakyat. Barang papat iki kok ucul. Meripat ra karo rakyat, kuping ra krungu rakyat, lambe ra iso nuturi rakyat, hidung ndak mampu lagi mencium bau keringat rakyat, gundule gembengan. Barang papat tuh muncul. Lha tepuk tangan sing banter kan semua. Jiksuran kali. Jadi pemimpin rokson itu aja ngasih pacul, aja ngasih barang papat iki ucul fungsinya hilang. Nek rokson sirah kok barang papat ucul. Gundule gembek, kemudian dingin. Lo nyugi amanah, nyugi wakil lo gembelengan ini, wakule gelimpang, kamu hati-hati ini kadang iseng gelimpang kok, kamu ini, dia tambah geludung kok, wakule gelimpang, segone tadi salatan. Halo sih sebenarnya, ngeleng nembong. Ben ngerti bedanya perkawinan Islam karo liyane. Ini ana Islam kok kon ngenai cengkir gedang tebu no ngarepe omah ana cengkir wis kenceng pikirku kayak gedang supaya ngerti nek mantene wis digeget-geget wis digadang-gadang kayak tebu cek wis ngerti nek aku wis mantep gedang lebu ngono kae. Kali tukang paes iki kene ngenai wortel. Kulo nang diwor cek nang untel-untelan. Orang kebayang. Hebat, jadi tidak menyinggung sesuatu apapun yang terjadi di tanah Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono. Wong Islami mati bablas. Tapi nek yang Hindu kan mati urip male urip meneh mati. Reinkarnasi. Lho ngono iki ya namanya diulangi napa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi supaya ora lali sangkan paraning dumadi diulangi nembang soalnya wong Jawa niku hobine nembang wong Jawa kan apa-apa ditembangno lungguh-lungguh weruh mentok nembang tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani terus semut ireng anak kebo bungkang nembang weruh lintang yen ning tawang ana lintang cayu nembang. Wong Jawa niku wis hobine nembang. Bojone ilang ya nembang. Nang Bali oh sri nembang. Nang kita. Apa-apa ditembangno. Niku kangen pacar ya nembang. Esta lali-lali malasan saya kelingan. Ngono Jawa. Lho bakal Jawa niku tembang sing paling aneh sak donya. Napa? Tembang silit. Wong sak donya sing duwe tembang silit itu Jawa tok. Mbok silit gudikan ayo kan tembang Jawa. Lho, iki nek kau Jawa ngene duwe. Lho mula nek teng Jawa iki senengane apa-apa dilagokno. Ngapalno alfiyah ya dilagokno. Qala Muhammadun Abdul Maliki awadhu rabbillah khairu maliki
Sholian ala nabil Mustafa wa ali Mustafa pilih nasyarawa nontek no timbo biro waduh biasa Jawa lemu lo dangdutan sampai putus cinta karo nyanyi ya lebih baik kau bunuh aku dengan mati-mati ya lah Jawa sing senengane nembang harus bisa diadaptasikan pelajaran baru menggunakan tembang. Lah tembang niku nggo ngilingke nek menungso niku mati, mula aja lali digeke tembang jenenge macapat. Macapat ya ini ora apa to? Ini ora jengsunan kali ora tutuk akalmu. Wong urip aja ngasih lali maca barang papat. Nek cara gampangane macane papat-papat, tapi hakikate urip aja lali maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun alam donya. Menungso kan akhirat kono to asline ngono. Manggon ning donya, manggon jero raga. Raga gawean demak. Wong tuane mangan, itu proses dadi uyuh, dadi umbel, ditaek, ana sing disimpen dadi nutfah teng mriki, mani. Lah nutfah niki nggih, nutfah niki suwe-suwe kok dicampur kene bapak kene ibu digelek jero dadi segumpal darah segumpal daging. Lah nggih mangkene pun daging niku dadi nyawa diundang kok langit ngedel dun nggih ya Allah. Alastu bi rabbikum sira rali aku pangeranmu ora. Mboten ya Allah kula eling qalu bala syahidna mula nyawa wis mebur warana sebul kifan fukhruh masuk ke dalam daging akhirnya dagingnya urip tek emplek-emplek daging cencang otot cek balung bungkus kulit tukuli rambut. Sangang wulan proses kesinisasi rampung. Gue nopo gue nyelehno nyawa niku pun rampung. Sangang wulan metu. Begitu metu ya tergantung sing nyitak. Sing nyitak pesek metune pesek. Sing nyitak bangir metune bangir. Sing nyitak mencu ya metune mencu. Ono irunge ngono. Ini udah dicitak ning Indonesia ya ciri-ciri pesek-pesek. Citak ning Afrika ya ireng gosong. Cetak neng Cina yang tembem-tembem sipit-sipit, cetak neng Eropa tinggi gede rambutnya. Apa cetak Demak ya sing ngene iki bentuk. Minimalis ngene iki. Nggih. Ane sing nyitak wayu ganteng lah niki metune. Kita Allah. Lah nyawa medhun niku kancane papat. Sebelah kiwa dikancani iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen kancani loro malaikat bagian gandoli. Iku jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa iku angel dijelasno ngono. Mula kali Kanjeng Sunan dijenengke dulur papat limo pancer ngono tok. Lah mula pancer niki nek butuh apa-apa iso kanggo dulur tengen, dulur kiwa pengen bojomu ayu ngono dulur tengen sing diaktifkan maca ya Rahmanu ya Rahim. I love you, pitung dino pitung bengi diwaca ngono mesti semrintil. Nek ora gelem dulur tengen wacakno nganggo dulur kiwa sunama tekaji ajiku jaranku. Padha I love you ne tak kandhane kok. Pengen rasa nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa ya sunama tekaji ajiku jaranku. Ajiku bandung bondo. Kosong, nek pengen sugih nek dulur tengen ya Fatahu ya Rozak salat duha, nek dulur kiwa gawa pitik cemani munggah gunung kami yo mulai sugih padha sugih. Lha mula kiai kali dukun ku padha. Ampun tirakate kok padha kuwate, dongane padha mandine. Golek pitik ilang tak kok kiai ketemu tak kok dukun ra tau wadus ketemu. Sami mawon. Wis sampean cacak. Cuman padangnya saja, sisi padangnya lampu, sisi padangnya omah kobong, mek ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu baterai niku sentolop, ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu. Cuman lampune isih utuh blarak entek kok obong. Lah niku nek cara kitab Ihya bedane nar karo nur. Dari situ saya yakin betul bahwa Jeng Sunan Kali ngaji kitab Ihyaul Ulumuddin. Ngerti bedane nar karo nur kok. Lah iku onone ning kitab Ihya buka anak no. Cuman kan saking pintere le nyampe ning basa Jawa iku. Ngono mbahne Sunan Kali. Wali wis ngono iku. Kitab Ihya sakmono gedene diringkes mek dadi 5 iku ya Sunan Kali. Amba atiku 5.
Iku lagi tapi kiai itu ringkes. Tambane pengen ora. Lu dadi aja mbok kira terus wali iku bodoh. Ora kaya wong saiki. Wali itu apa? Masih bodoh. Islamnya masih belum selesai. Maka perjuangannya harus diperbarui. Gundul muda. Wali yang Sunan Kali niku hafal Quran. Seluruh murid Jing Sunan Kalijogo syaratnya hafal Quran. Nah, si sembrono sampean. Mula kok ana wong Jawa ngarani wali itu gak ada. Woi iki wong payah iki. Iki wong payah iki paren iki. Wali Songo tidak ada, fiktif. Sing muni sapa to kuwi Jainal Abidin sapa. Jenggote dawa sakmene. Akhire karo Kiai Said dilokno pancen wong jenggote dawa goblok kok. Akhirnya viral goreng Nabi Moli yang dindingnya goreng akhirnya mereka balas Kiai Said yang goblok apa penerus Wali Songo kok mengatakan orang berjenggot itu goblok padahal seluruh Wali Songo itu berjenggot jarimu ini rahono kok saya ono berjenggot